Apa iya? Dadi paido ngono ki padahal awakmu jek perawan ting-ting lho ya. Lah nggih. Nah, urung tau diobok-obok bebek. Iya bebek wong wis. Iki padha ae. Padahal dereng saestu lho, Pak. Padahal Napa? Maksudnya dereng diobok-obok niku wae lho. Heeh, iya, Nduk. Pancen kanca-kanca iki lek muni opo iya kuwi pengen membuktikan. Iya ketoke. Nah, mosok ya buktekno Mbak Wanda, buktekno. Wong ayu-ayu nek kono mosok digilir. Ora kok digilir. Cemplungke kolam ngono wae lho wong. Lah ngopo? Lah kok banyune meneng berarti ya perawan. Kowe mak blekuduk-blekuduk lah mbok enggadan mlebu. Aja ditinggal Antuk gue boy ganden karo uncak kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran Mangko kekeri jaman kok yo sing eling iku budaya bener kandangmu. Mbak Sri utawa Mbok Ganden. Biasane Mbok D. Mbok D ta? Nah, biasane Mbok D. Oh iya. Siapa yang tidak kenal dengan Mbok D Ganden? Nah, biasane Mbok D nggawa anake ya Mas Uncek alias Mas Primus. Primus ki apa? Pria mung setugel. Ya. ora sanesu ngono kae wong ya trane ya mung semono kok arep nesu plirak-plirik rumangsane. Ora mi aku ora nesu. Kuwi jenenge iki kasunyatan ki ngono kuwi, ora nek fitnah. Biasane nek sing ngelokke uncek sing gedhe dhuwur, nah kuwi kan fitnah. Iki mau kan primus pria mung setugel. Lah kuwi cetha. Kuwi genah ya? Genah. Dadi ora nesu. Ora nesu. Lah ngopo kok nesu? Wong kahanane ya setugel tenan lho. Oh iya ya. Nek yo gak apa-apa setugel-setugel sepenting kan komplit ngono ae. Mosok komplit? Ya komplit to mi kowe iki. Alah ora alah. Ora komplit ngono nek kene ngomong komplit lah. Sirah enek, tangan enek, weteng enek, sikil enek. Lah liyane? Mbuh kok. Lah iya Allah. Ngopo? Ngomong senengane. Lah engko tak foto tak kirimi. Ana sudi. Ndek iki kae wis mbok foto jare. Kae udu. Oh, lah kae kleru. Oh, lah apa kae? Aku arep moto nggonku kleru mete no. Lah kok ketok ndidil. Kleru kacang mete. Kleru mete. Sugeng dalu Mas Uncek. Sugeng dalu macange Mbak Limbo. Malam ini bergembira sekali di Balai Desa Wonorejo sing anyar sing diresmekne. Sing sanjang sinten? Aku no. Enten Balai Desa pripun? Oh ini kene ngemper ning latar yo. Dalan no. Kene iki latar yo dalan. Ning Balai Desa lek Balai Desa pripun to jenengan niku? Lah mbok sok kopine teko nek malah ya rada bingung. Maksudnya iki Balai Desa niku. Iki wayangane pancen ning dalan, bener ning dalan. Lah iya kan ning Balai Desa. Lah iya. Nek sing diresmekne kae lho Balai Desane. Sing diresmekke nika. Heeh. Wayangane enten dalan. Ya bener niku. Lah iya. Nggih bener. Napa? Iki Balai Desa tak kira masjid itu. Ya maklum lah pun biayu umur dadi ya sudah permono. Lah iya wong ya ora iso bedake antarane masjid karoan Balai Desa. Lah wong ya wombone gedene sakmene iki lho. Wong awake dhewe malah ya ora mlebu rono. Awake dhewe kan ning jero kono mau. Ya wong kulino kleru nggih niki kok Mami Ganden niki kok. Apa ya? Kulino kleru niki.
Kok iso kulino kleru? Ketok ombo, ketoke masjid, tibake komplek dileboni. Wis ora tahu aku yo pisan kae tok aku yo ngeterke Mas Kangko kae iki. Ben kae iki. Iya. Nang ndi to kae mboke Ganden? Agen ana kene daerah Semarang kae karo kono ora gelem mulih kae iki. Heeh. Lah marane aku pas liwat ngarepe ngono ki terus enek wong parian kok. Pariane pripun? Tanjung Perak Mas, kapale kobong. Ajeng. Monggo pinarak kamane kosong. Lah Aduh. dadi mampir no aku. Langsung. Nggih mampir kalih Mami Gadan iki. Heeh. Aku ning ngarepan, aku kono sing mlebu aku ning ngarepan. Iki ora ngono ki Dik, panitia Mas. Panitia. Oh, nggih. Mula kok klitah-klitih awe Dik mau rawiri. Kuwi Karo panitia. panitia kok ya terus ngoten lho jenengan iki lho. Pangapunten nggih Mas. Ya lumayan yo. Wong sing bayari awake dhewe kok terus Apa kuwi mau? ngulake klitah-klitih. Wah. Pak Yon, matur sembah nuwun Pak Lurah. Apa wis kenal ya mbok Ganden karo Pak Yon? Loh, apal no Mas karo lengganan padake karo Pak. Kok iso lengganan? Lho. Lengganan nang komplek iki mau? Lho ora ning komplek iki karo siji meneh. Lengganan apa? Pak Lurah, to. Pak. Sing endi? Wah, cari lengganan kok. Lah aku ki kowe iki mareng isin-isinke wae aku ki kenal tenan karo Pak Lurah ki piyayine ki. Endi to, Pak? Endi? Pak Yon. Pangapun. Sing endi? Oh, hanci. Pak. Endi lho ngawur. Alah nggih. Lah nggih ben ya putih kok ya saiki ketok wireng ora meram. Marek Pancen yo bengi kok. Lah nggih, ning nggih. Kok kahanan peteng lho kono. Alhamdulillah lho Uncek. Mas Kangko. Ah piye? Wonorejo mriki niku pembangunane masyaallah kuwat sanget. Dengah-dengah lho Luar biasa. Luar biasa tenan iki. Pembangunan gedung Posyandu dan Bolo Pecah ada 14 titik. Loh, ora elok. Bolo Pecah. Bolo Pecah. Terus karo apa ki? Neonisasi penerangan kuwi. Kuwi ana 2 titik. Ya. Aku ki lah mudeng aku kene iki. Terus pengaspalan jalan. Ya. 22 titik. Ya. Ora elok. Elok kene iki. Oh, lah iki aku digawani tek iki kok mula aku apal lho. Walah, tak kira ki apal pembangunane kene ki. Lah aku kan yo aku ki lak arepe dadi wong kene to. Lah terus? Urung sida. Lah sebabnya apa? Lah yo mare beda keyakinan kok ya. Beda keyakinan, beda agama. Ora aku ki yakin gelem karo piyai kene. Piyai kene ki sing moh blas ora gelem karo aku. Oh ya wis ana pembangunan sarana dan prasarana. Makam 2 titik. Lho, kowe butuh apa piye? Makam enek 2 titik. Lho, nek kowe kan mung cilik paling liya-liyane kan mung pira kae 2 meter kali 1 meter. Lah kan kowe mung 1/2 meter wis cukup. Ya aku ketoke ora dimakamke somben kok. Lah piye? Nang tangga-tangga kuwi rencanake somben aku mati iki air keras aku harapan. Oh, dadi terus disimpen ya. Dikeke nggon tugu gapura desa kono. Nggonmu kono, dienggo pengeling-eling. Ora. Lah, nggo plinteng-plinteng tas cilik-cilik. Iki ana pemanfaatan aset Desa Wonorejo 3 titik. Masya Allah, pokoknya ini pembangunan mriki luar biasa Mas Kangko. Nggih, wong iso diarani desa percontohan kok, Mbak. Mbok Ganden. Nggih, saestu. Nggih. Kemajuane akeh. Aku dhisik kulinane daerah kene iki. Wah, iya. Piye? Jualane jeglong-jeglong ra ukur. Iya. Saiki walus kabeh. Walus kono kae ya balik desane iki urung ngene iki dhisik iki. Ijek gedhek kae. Cek cendik ngono kae. Balik desa kok gedhek. Ya ora gedhek ning ya sis cendhek ngono ora megah ngene iki cek biasa. Ya. Saiki tingkat loro. Dhuwur bagian gamelan nggo latihan. Lho, dhuwur. Saniki wonten gen latihan gamelan niku? Nggih. Wah, elok luar biasa nguri-uri kabudayan saestu. Kula awan mau ditampilkan sing latihan-latihan ning kene iki ditampilkan awan mau. Oh. Dadi wayangane awan bengi, Cek. Oh, nggih. Heeh. Lho, lah kok awan mau ra rene ngopo to, Cek kowe? Aku ra dikono. Oh, biasane kowe iki nek ana apa-apa nusul lho. Aku bengi iki ya mbuh lho iki.
Lah iya Aku to. melu sapa ora roh aku bengi iki. Aku ki yo nggumuni kok ning nggon pamflete enek rupamu. Lah iya, lah kowe iki rene mau lagi teko. Iya. Terus dicedhaki bapak panitia. Iya. Kon tanda tangan. Iya. Lah kowe nang kene blas ora. Lah kowe arep tanda tangani sing mau nyekel pulpen piye? Lah wong tanganmu iki lho kaya pedal pit. Lho. Lho wong bujel. Pedal pit nggo genjot raimu ya. Aku yo ora ngerti kok enek bintang tamune uncek barang. Ngerti ku yo mboke ganden tok. Lah nggih, kula niku nggih ngumun lho. Lah ora ngono sing njaluk fotomu sapa? Empo Sing aku nyun dhewe foto. ora. Engko gegek jenengan sing ngirimi. Ora, aku tek ndek fotomu. Lah wong fotoku dhewe aku ora duwe kok. Genahne sik. Ya kowe melu sapa iki hubungane karo Pak Yon. bayaran. Cilaka iki. Kula kali sinten niki mengke? Lah yo mbuh kowe iki tak genah-genahke karo sapa? Nah, aku ngono wis beres wis dilunasi wis ditransfer. Aku ya wis dilunasi. Lah kowe engko mulih karek klitah, klitih ngono wis. Ora apa-apa lah klitah-klitih. Tenan. Bapak Ibu do mesake mangurunan 2000 to, Pak. Kowe engko nek liwat Lah kula niki dibel mami gandeng. sing kondo sapa? Lah kowe kae ngebel tanggal 17 Juli main pora. Lah aku lak mung tekok main apa ora nek ora ya wis kok. Lah kok kowe iki iso teko kene iki nyapo? Aku lak mung tekok tok to. Kae gur takok to. Mung tekok. Tak kira ngejob. Sing kondo sapa? Andek Nang mang lajenge mriku. Lah kowe nang ndi? Hah? Kowe nang ndi? Mulih. Lah kok kowe iki ora isin wis munggah panggung kok terus mulih. Oh, ora ngwongke ning Mas Kangko. Wong suwe ra ketemu karo aku. Nah, kudune iki lak yo. Lah. Wis sampe karo bayaran pikir keri. Nah, Nggih, ngono. mboten sak mikir bayaran. Heeh. Lah kula santai bengi iki ana. Aku ora mikir bayaran aku. Lah sing mikir. Kersane panitia to, Pak. Oh iya. Ngopo kan mumet-mumet mikir bayaran. Jadi saya mikir panitia. Kersane panitia. Mikir awakmu. Ora bayarane kanca-kanca. Aku ganti pikir Gusti Allah ngono lah. Gusti Allah kon mikir ki opo enek. Bocah ki nek ra memper cara cetok. Ya alhamdulillah iki remen sangat. Heeh. Iki saged pinanggih kalih dulur-dulur Dwijo Laras Indonesia. Iya. Wis 40 tahun ya aku ramur ngene iki. Alah tenanan umurku ki pi. Iya tenan aku ramur. Lah. Ana dicok pisane tak baleke kok. Lah ngopo? Hah, kucingku mati. Cengalmu kuwi, mbokmu sing ora eneng kok kucing. Ampun dijelaske. Iya kok wong tak jak ten campur sari mimbak mimbi aku engko ora teko ya mi. Lah ngopo? Mbokku ora enek jare. Lah mboke ora enek ning ngendi aku. Nek ora gelem goleki. Ora enek ora gelem goleki. Nggih, pangapunten menika Pak Yon. Mas niki sing badhe anu Pak Yon apa diaturi pinarak napa? Nggih, lah ben kowe iki ya ben ngerti. Pak Yon diaturi pinarak. Lah sing diganti sapa? Nderek. Sing tasih lenggah sinten nak kula mboten ngertos nggih. Nggih, monggo Pak Yon. Monggo tindak panggung sinten sing dipun kanthi pinarak wonten panggungan. Monggo Pak. Monggo. Monggo, Pak Yon. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Ayo kanca neng dhisik gembira. Ayo Berak banyune segara. Anglian numpak prau layar. Dina minggu paringi soto. Ayon praune kotakan jayu. Ora cepet-cepet. Los. Ayo Un. Nanti saya mau. Un. Ah. Nggih Pak Kang. Ngopo? Pak Kang. Ya. Ngateko to kene lho. Jagongan delok. Ngomboki gaden gen mayahi nembang. Munggah kono lho. Nah, Gen ketok. Genahno sik, mau kuwi kan ngerti kabar nek putrane iki kecelakaan terus ngantek udoh gondal gandul ki mau. Ya ta mbok wis ngerti nek putrane ora apa-apa iki kondang katokan sik. Awake dik mau nek katokane ora dikandhake iki berarti kujur to. Ora sempat. Mas Kangko Wis kuwi lho. bacut lali. Lali ra katokan. Wis lali wisan kok. Ya Saking tujune. senenge ngono lho. Ya tujune ning ya cedake mbok ganden lho ndek ngene tekan. Lah iya to. Jadi masyarakat kuno ki kena oh anake Pak Kangko langsung ditulungi. Ya kuwi dikrujuk banyu dadi.
Iya wis ora apa-apa, jenenge wong panik kok. Dirujuk bae kok dijemput ki mau. Dijemput Mas Unjak dalam masih dalam rangka peresmian kantor desa Wonorejo. nggih. Derek urung dedonga kemawon. Heeh. Mugi menika saged manfaat kagem warga masyarakat wonten ing Wonorejo. Ugi antaranipun pejabat kalian rakyat mboten wonten sekatipun. Menika saged rumaket guyub rukun gotong royongipun warga masyarakat wonten ing Wonorejo pinaringan sehat lancar sedayanipun. Betul. Pokoknya rezekine nggih kathah melimpah barokah. Ya, tur ya matur nuwun kelawan anggota dewan sing wis berusaha untuk mencarikan dana demi berdirinya kantor desane awake dhewe Wonorejo yang luar biasa. Nggih, mboten wonten wakile rakyat nggih kangelan sakniki niki pados dana-dana ngoten niku angel. Heeh, wis to, arep ngaku anggota dewan Sugiya kaya ngapa ora mungkin iso bangun balai desa sing hebate kaya ngene. Mergo sing bangun ki tukang bangunan. Dadi mungkin iso. Ane kan sing ngurun nggih niku anggota dewan kalian pemerintah ugi pejabat wonten ing Wonorejo mriki. Nggih. Ugi guyub rukunipun warga masyarakat. Heeh. Ora guyub rukun ora bakal kelakon. Heeh. Mula nuwun sewu, saya mung matur dan saya mung menghimbau guyub rukune warga iki tetap dijaga, gotong royongnya tetap dijogo, persatuan dan kesatuan tetap dijogo. Walaupun tahun ngarep iki ada pesta demokrasi sing diarani pilihan kepala desa, gitu. Oh. Niki ajeng pilihan to mriki. Ya. Oh, ngaten. Dijogo, beda dukungan aja nganti pasulayan. Beda sing apa jenenge kuwi didorong aja nganti padha gegeran ning antarané tangga teparo. Wis to. Percaya wis kabeh ki mung karek nonton, masyarakat ki wis karek mirsani endi to sapa to sing patut melanjutkan kepala desa ana ing periode yang akan datang rak ngono. Nah, nggih, karo tangga teparo arep gendro arep padu malah cilaka. Lah iya. Awake dhewe lara mesti yang njaluk tulung tangga. Terus awake dhewe ora enek somben ki yo njaluk tulung tangga. Ora mungkin kok sedulur adon niku mboten. Sing penting kan tangga teparo. Ya. Sing penting rukune niku kalih tanggane. Nek karo sedulur adoh karepmu sak-sake. Sing penting kalih tanggane niku. Ning nek piwulang perkara sedulur sing tau tak ngerteni Mas Unjak. Pripun? Wong liya dadekno dulur, dulur dadekno dulur, yen perlu mungsuh ya dadekno dulur. Mungsuh, gitu. Mungsuh ki nek siji wis kakean, dulur ki nek 1000 jek kurang ngono kae. Leres-leres. Ayo musuh siji wis kakean. Heeh. Mengke kakean merono rene mesti padu terus. Mula aja nganti golek musuh, golek dulur sakake-ake. Nah, kados dalu punika jenengan mriki kudu nglenggana ikhlas. Senajan totong Pak Lurah Pak Yon po entene mriki, entene sementen nggih. Pun dicake sementen. Nggih. Ikhlas. Dadi golek dulur ngoten lho. Dulur kali duit niki jenengan nggih kedah abot. Kedah abot dulur sing duwe duit, Mas. Apa dulur? Apa dulur niku rezekine sempulur. Wiwitane. Ya. Nggo sing nembang ayo Mbok Ganden. Sasi deman ki ana sing nyuwun. Ayo Mbok Ganden. Niki wau nggih Pak Supriyanto RT ngersake anu ninggal katresnan. Oh siap. Nggih, mungkin diaturke. Nggih. Sing ayo akeh. Nggih ugi Mas Ngadinu Pondok Ungu saking Jakarta. Menika iki monitor setiap malam atus nuwun Mas Tulus Cikarang nyuwun lagu Podang Kuning laras pelok digarap seragenan. Lah iki. Weh, lagi iki lho. Podang Kuning kok pelok niku. Biasane kan slendro to, Pak? Biasane slendro. Nggih. Ning njaluk digarap pelok. Saged to, Kian? Saged mangke bibar. Napa Mbok Ganden sing disuwun mau napa? Ninggal katresnan Pak Ninggal Supri RT. Oh, RT nggih. pinten mboten mudeng kula. Siap, mangke diaturke. Nah, iki penake lek dandang kula ya
rukun Islam sikik wae Mas Unjak. Mboten sida wiwitane to. Kok kuwi ya kena sakarmu. Sing kowe hafal apa? Aku pengen suarane Unjak iki lho mboke ganden. Kulon lagu apa ya apal. Iya, lah kok Sing rapal ya gur kata-katane aku. padha wae kalau ning kono enek kalau. Kata-katane sing rapal. Bisa serius kok malah banyak. Wiwitane ya. Wiwitane handere sang peke Ya. Wonge cilik. priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe ya. Bendara terus kayung-yung Selendang kuning kang saking wukir Iki Mas, anggit laras Prabowo nyusul Mas Unjak. nggih Gila dalangmu to? Dalang Nggih, kula. dalang Karanganyar nggih. Dalang Karanganyar. Iku warise ra umum nggih. Matesih mriku. Nggih. Ning kula melu mriku nembe ping 2 ya niki. Apa ya? Kowe kok aja ngetok ngono kuwi lho terus ngomonge ngono kuwi. Genane sasi wingi kuwi ping Endi? pira ping 4. Melu dianggit no jenengan. karo kowe no kok. Endi Allah senenge ra ngetok. Endi aku ora tau Genane dijak. dianggit iki kena dalang Aku ora tau dijak kono. Kono ki senengane ki kaya Bagong. Heeh, bener. Bagong Glondor. oh jenenge pemerataan kok ya. Iki kok Sing meratake lek aku iki dagelane sapa Nah, masuk. apa ketut lho tenan. Mesti lho. Mas Kangko. Dagelan lagi wanyar moncar-moncar nderekke Pak Kangko. Mesti laris. Langsung kae. laris. Ya sepe Ya, apik kok iki. Kaya awakmu barang iki ya matur nuwun. Ki gara-garane anu larismu ki lho diunggahke ning kono ki lho. Dadi Nang kono laris kowe langsung spiral. Diunggahke ning nggon kono kuwi. Viral, spiral iki kaya kabel. Viral lah. Allah. Iki gara-gara aku munggah kono Iya terus terus langsung laris. nguyai Pak Dalang kae. Heeh. Makan wudu apa piye ngono kae. Penonton nganjuk iso dier. Tenan kae. Kurang der ya nyuwet mercon. Kowe iki ngelengu apa glowing to kowe iki? Apa ngulang Raimu kuwi. Swara kurang permana ning wasesa ngrung-rung. Mas Purbo carita ya nyusul. Dalange Boyolali. Weh, Mas Purbo. sapa nek? Carita. Sapa? Angga. Oh iya Angga. Wah, iki. Jan. Wis mulai Kabeh. payu wisan Angga. Aku melu seneng, Ling. Golek payu pisan pindho ngono. Nggih nglonte le tadi. Lah iya to. Jenengan ngajari kok terus ngoten lho. Aja kuwi omong guyonan kok. Wis muga-muga kabeh dadi dalang sing ketrima. Amin Sing amin laris amin. manis. Laris. Dalang ki nek ketrima, sak tiba Malange, sak penake lek nyambut gawe panggah ketrima. Ketrima. Ning nek dalang urung ketrima, wis entuk job dipanjeri digasak kancane, Ndelok, diregane luwih murah. Nobatke petugas kuwi. Genah dinciki kancane. Melu Purbo carita karo Anom Dwiko kae anggere wong nanggep iki dijak ngevlog ngono. Terima kasih, jangan lupa saksikan tanggal nah ngono kuwi. Rencanaku yang ngono terus aku tak nyuting kok arep enek wong nanggep teko tak syuting. Anu ngevlog ya Pak, gen kondang aku yang ngono. Tak tiroke sirku rencanaku. Heeh iya. Malah. Oh enek lho, dalang saiki kan munggah panggung numpak jaran. Wah. Wah, saiki lek golek
Trobosan iki rumangsaku. Masa to? Lah aku nonton ning nggon TikTok numpak jalan ora kok nggih pas samuan ngono iki numpak jalan teprok. Iki golek pas nggon panganan terus jalane nletong piye aku lho. Lah iya kok. Nggih niku klageane kiambak-kiambak kok ya. Ning ngono kuwi oleh apa ora? Oleh, sah apa ora? Sah. Ora masalah jenenge wong sok rencana kuwi aku munggah panggung numpak anu kok numpak drone. Dadi drone sepinten lho, Pak. Kok jerak aja numpak drone niku. Kuwi kok ya malah kene kok malah ambruk. Numpak angkong ae, Mas. Iya. Disuruh ngangkong ngono malah apik ki Mas Daran. Yo, kecilikan angkonge. Ya Pak angkong ki apike kok. Ora kok angkong ki ora. Lah terus mlebu gen beda karo kancane. Piye? Numpak kebo. engko padha wae ngletong neh. Ya aku ditadai. Ya, saiki Numpak kebo. ora apa-apa. Kayak bocah-bocah nom saiki kreatif kok. Nah sing ndalang ora kelamin terus nek suluk iya. Masya Allah. Aku iso nganti gedhe-gedhe kowe saya. Lanjutkan aku ngono. Nyemplung ning nggon kali barang ya. Sirku tak kon nyemplung ning Segara Kidul ben petuk Dewa Ruci lah ya. Ayo Cak. Ya. Hanggung rom marang bendoro Tia Sulis Tio bicara ngincang ake alis. Oh. Aku arep nyuwun suwantene mbok Ganden tak duetne karo sindenku. Sinten? Ya Wanda Amara no bintangnya 7 Laras Indonesia. Oh iya. Wanda. Wanda. Wah, aku suwe ra melu kene iki anyar kabeh. Mosok suwe ra melu. Suwe aku sindene anyar. Ya, ki ayu-ayu kabeh ya. Yogane ya enek sing anyar. Endi? Sing bonang. Mulane kancane mrenguti seneng dhewe kae. Lah ngopo? Lho kuwi bonang kancane duramor lanang-lanang enek wedok dhewe. Aku mau tak Tenono nek mbok demoki lho Mas. tak inceng mau lho. Ngopo? Tabuhe bonang siki iki dadi 3. Lah kok iso? Mbah nang kono dadi 3 lho. Lah njaluk nggone kancane kok lho. Lho malah papat. Kurang nyawang kowe iki kok. Santai wae. Pacane mrengut kono mesam-mesem wae walwil. Ayo Dik Wanda. Ayo meneh Dik. Ya Mbak Wanda, monggo. Gen ngadeg sik oh. Gen ketok dedeke. Monggo. Aja melek Dik, ndak kaya kirik Dik. Dadi Kirike cilik. Malah. Cek prawan mbok Ganden iki. Alhamdulillah. Aduh lho. Menawi mboten pitados dipun suwunaken katerangan kelawan kanca-kanca Dwija Laras. Mbak Wanda tasih prawan nggih, Cok? Lah, opo? Lho. Kanca-kanca we maido. Kudune nesu Apa lho. iya? Dadi paido ngono ki padahal awakmu jek perawan ting-ting lho ya. Lah nggih. Nah, urung tau diobok-obok bebek. Iya bebek wong wis. Iki padha ae. Padahal dereng saestu lho, Pak. Padahal Napa? maksudnya dereng diobok-obok niku wae lho. Heeh, iya, Nduk. Pancen kanca-kanca iki lek muni opo iya kuwi pengen membuktikan. Iya ketoke. Nah, Mosok ya buktekno Mbak Wanda, Ya, buktekno. wong ayu-ayu nek kono mosok digilir. Ora kok digilir. Terus Cemplungke kolam ngono wae lho. lah ngopo? Lah kok banyune meneng berarti ya perawan. Kowe mak blekuduk-blekuduk lah mbok Ganden mlebu. Maksa banyol iki ngluncek. Angkrek nang. Wis sesuk pinter ya, Nduk. Iya, Yes. Muga-muga ndang entuk jodoh Mbak Wanda. Amin. Sing soleh ya. Amin. Kriteриamu sing kaya ngapa to, Mbak? Nggih sing Aja kaya uncek lho. mboten kula sing gedhe. Heeh. Gede. Sing dhuwur. Sing Wis do ora Sing masuk. gede, iki, San. dhuwur, Gede dhuwur. bagus, bagus. sugih. Sugih. Wah, ketoke wis almarhum ketoke iki. Uncek blas ora masuk iki. Ora masuk. Ora masuk kriteria. Tenan. Aku umpamane dadi bojone malah cilaka. Lah ngopo? Nyengkake nyawa. Lah kok iso nyengkake? Lah yoga-yoga iki dongane prelek kae. Lah piye kok? Ngucek kapan modare ya.
Oh gitu. Kenah kau ngene iki ngono nyepaki tangga ya. Ya Mbak Wanda. Siap sesideman ya, Wan? Nggih, Pak. Kalih Mami Ganden. Siap. Ditutup iki mau. Nek wis siap sesideman ditata atine. Wes, mboten pareng lho Pak ngoten niku. Nembang sesideman gitu. Oh nggih. Oh, nembang iki kudu nata ati. Nembang niku nggih harus menata hati. Oh iya no. Mergo sing diarani nembang kuwi ora mung kedaling lati ning ya kudu metu saka perasaan. Nah, ngono lho, Nduk. Ngono, pokoke Ora. sing penting ya kuwi anggere enek sing mlebu ya kudu enek sing metu ki mau lho, Nduk. Ngono, ya. Nggih. Ayo lebono man. Terus no ya. Terus no sesideman. Ayo Wan. Luweh becik pantenono timbang berpisah. Liwat kincang harus masa Mas Markoni saking Pontianak memonitor Mas Kangko. Mugi-mugi Mas Kangko mugi-mugi tansah pinaringan sehat salaminyo. Amin. Matur sembah nuwun. Benjang pinanggih malih wonten ing Nganjuk nggih. Nggih, para kanca pandemen budaya. Benjing geser neng Nganjuk Jawa Timur. Nah, ya. Mangga, Nduk Cahyu. urip ana kutha gedhe Bojo negoronan bolo. Masuk dek kasih. Buka tambah sidik Mas Agus.
Sampun ngatur setunggal mboko sawiji mbok gandhen karo Mas Uncak. Nggih. Niki wau sesideman. Niki wau ndak mengke ditagih wong wis bacut nyawer pendak bengi. Mas Tulus Cikarang nyuwun lagon podang kuning ning digarap pelok. Ayo Mbak Retno, iya andalan iki. Ora sing ngladeni Mbak Retno cumpe wis ora mlaku nek. Ora masuk. Podang kuning digarap pelok. Matur nuwun ingkang wonten ing YouTube tasih 1.600 pasang mata sing padha mirsani. Juga yang ada di TikTok masih 1.700 pasang mata sing padha nyekseni para pepundhen sing ana ing Wonorejo. Nggih, matur sembah nuwun mugi sedaya pinaringan sehat. Nggih. Niki ugi wonten salam mau saking Bose Ingkung Jawara Banyu Biru. Oh nggih. Ngersakaken mangke Blitar. Oh siap. Bose Ingkung. Ugi Pak Tarno Tania Jaya Mas Uncak. Nggih nembe mawon WA. Nggih. Ayo Mbak Retno, endi Mbak Retno? Nggih. Weh wis ngadeg to. Biasane njaluk disepoti lho. Ayo ngadeg karepe dhewe. Pun jam pun wae. Oh iya. Asline Oke langsung langgam ya Ret. Heeh. asline Pak Kangkoi ngeje yo an. Apa? Wong wis ngadeg kok ketakok wis ngadeg to. Dikira kowe dodok kowe mau yo an. Ora Ora to. Langsung langgame ya Ret. nggih, Pak. Biasa pamundhutipun saking Mas Tulus sekarang iki njaluk lagu ki nek ora sing neka-neka wis ora marem. Lah nggih to. Ngono-ngono bae. Ya. Yo, buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggole sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitiranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen ngan diliyo kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang nenjok ning ngepang kekancangan tak rindik saka kaduman sarawi ngoceh dhewe ngaleh mencoan kilakae tak suwon mbok aja ngisi modang kuning agawe pikirku kuming seret pirang tak sawang katon manise ibang bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mendem ati kesang sayang tutruk tak seranani sun pikat pulute As umpake, Cok. Kicau, kicau, kicau Maria. Awan ning omah wis ora krasan. Lalu
Terima kasih Mbak Retno. Aduh, ya. Lagi iki lho. Apa? Bodang kuning digarap pelok nembe krungu niki kula. Lah ya ning lak ya penak to. Kepenak nggih. Apa meneh sing garap dijo laras ya penak niki ya. Sing ngaturke Mbak Compe. Wah. Bodang karo Compe. Lah iya. Pancen duwe laras sing tetap di depan nanti. Ayo genti. Sinten niki? Nek malah ngur apa jenenge seragenan terus to? Nggih. Anu digarap Banyuwangenan. Banyuwangen sinten niki ngaten? Budwi karo Mbak Wiwi Irnawati ya. Ardi ki sapa to, Wi? Ardi nika sing balung nika to Ardi. Utuh. Kok senes nika to? Cenes. Apa Ardi ki mung kuwi tok ya ora. Mantan. Oh, mantan. Oh. Kapan dadine kaya wis pisah? Oh. Anu mantanmu dek okeram to, Mbak? Lah piye? Lah ya, Laris. Oh iya ya. Dipun garap cara Banyuwangenan kendangi ning balungane nyuwun cara Pulau Dewata utawa cara Bali. Engko bar iki seragenan meneh ninggal katresnan. Engko bagiane sing nom-nom. Nah, ya. Nggih. Kendange sampun siaga Mas Guru. Coba. Mumpung tak serpi iki mau pancen sengaja. Gamelane Bali ka sing loro gawane rene. Oh. Ben saya regeng ning Wonorejo. Tata sik dicencang sikile. Banyuwangenan. Oleh seragenan terus ndak juwanehi terus. Wah ya kalau mangsa dioplos. Wah iki lek urung ngetokne kowe dorong tau roh daerah kene. Apa? Eling-eling Banyumasan. Wah. Arep sekuk ngono wah. Ya somben wae meneh. Sampun siaga Mas Guru nggih. Mas dosen. Ya. Loro sesigar Banyuwangenan lagune balungane cara Bali. Yuk, kaya apa? Dados. Rasane sewu kelang aleh ring triji kiwa kembang nyawerti gawa wong liya
Sapa wengi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kelyangane ring trisikiwa kenyang awak kewengiya. Waktu kembyang mawar mekar barengi ati kang wis ambyar cinta suci kang sekebyangan kaya ati lara sesikan. Sapa wangi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kalyangane ring tricikiwa kenyang awak digawa wengiya. Nakut rika loro ati janjine rika nyulayani dua gedhi sing arep kenalan wis kadung ati loro sesikan. Halah nakut rika lara ati janjine rika nyulayani ruwa gedhi sing arep kenalan wis kadung ati lara sesikan. Sapa wangi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu delang alih ring tricikiwa kembyang mawar digawa wengiya. Terima kasih. Ya. Iki sing nulis aransemene sing asta kendang Mas Dosen Sri Eko Widodo MSN. Wah, mana terus? Ya. Jadi awake dhewe iso memproduksi sendiri, ya. Lagu-lagu di aransemen kaya ngene iki pasrahne karo sing kendang wis beres. Nah, iki mulai ya. Engko nek longgar-longgar ya ngogen garap lagu meneh, Truk. Ya, ya. Mergo wulan ngarep kuwi Agustus kuwi terlalu apa jenenge sering banget ana ing wewengkon Nganjuk Jawa Timur, Cok. Ya. Memproduksi meneh, Pak Do. Nah, gamelan wis tak ler ning pendopo gedhe, engko sak wanci-wanci latihan disiapke engko Agustus nggih amunisi neng Nganjuk dan sekitarnya. Wah iya, ya. Ayo Mokde ganden karo Ova karo Mayang Anjarsari lagune Ninggal Katresnan. Ya. Cek barang aja cek. Niki digarap ya, arasemene garap. Ora biasa seragenan. Oh mboten. Oh, seragenan. Lah kita nggih garapan arasemene iki. Ora. Mas tratapan kula. Enggak. Garapan ra klinone kan nggih. Yo garapan kuwi apik ning terlalu akeh kuwi malah juarai ngono. Oke. Sesuatu itu sesuai dengan porsinya. Nah, yen kokean yo mesti bosen. Heeh. Kokean mesti yo ora penak.
Ova karo Mayang. Heeh. Heeh. Kowe jek nom-nom aja do kemayu wis bakal tuwek kaya mbok ganden lho. Loh, lah kuwi ya Cik Ayu lho, Pak. Loh, iya bener Cik Ayu. Ning kan yo aurane iki beda to sing Cik Nom karo sing wis sepuh ki lak beda. Nah, Tapi tetap cemlorot kok. Ini ki cemlongor iki. Alah. kurang ngertian rep radandan kok kowe. Lah, tenan. Lho, Kaya bojone. raine Apa ya? Raine wiron kabeh kuwi. Loh, kok iso? Apa Padake jarik rae kok Iya. wiron. Ngawut. Sing diwiru iki jare pada. Lah iya. Kisut to maksudnya. Ngarep piye-piye ayo. Lah lumayan singset timbang bojomu kae. Mboke tengah. Bojoku apik ya. Wah, apik apa nek Walah. nek ngoyak anake ngono ki suarane oplok. Yo nek iki kon kotangan. Nek nek tamu bareng ra sopan. Kuwi tekno teles kabeh kok iki. Penasaran aku. Ning gak katresnan monggo. Ya seragenan iya. Delang. Ya. Ayo. Nyel seragenan. Yuk. Mulut komat kemot, matanya melotot. Lihat body semok, pikiranmu jarak. Ayo dulu. Mentang-mentang tuhai, aku dianggap jablay. Pak Dunding. Ngajak indah santai. Sorry Jack. Remehkan aku. Sorry bang. Aku bukan cewek murahan. Sekering gedung Pak Dunding. Pak Dunding.
jajaran Indonesia. Put your hands up, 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 put your hands up. Yo. Mak Dungdi dong, Mak Dungdi. Nangis wajone ngatiku. Sliramu ra krasa, aku kudu sambat karo sapa. Nganggo otak-otak Pak Guru. Otak. Otak. Sing melu jengleng ora mung trimo balungan son siji temen bareng melu jengleng. Ndak ketu jelek. Saking bantere sing nabuh kok ya. Anggere entuk jenset kuat ngene iki sone dhewe ora kena dibendung kok. Monggo dipun lajengaken. Lagunipun yo kaya ngapa ditekke. Yo. Yo. Aja lali